Aku tak ceksone rumari kok iki. Cek rumari cek kokjone iki tak iki sik bener. Ku nek mara tanda gawe engko lumput malan iki. Ya. Gedene ya. Ya apa aja sampe tapi wis cukup wis apa-apa. Apa-apa wis cukup wis. Hah? Ya kak wis enak wis. Iki Bapak Ibu sesarengan kawula menika panitia busana Mbak Ika saking pundi penjalinan. Penjalinan ugi menika di dalam Pramono Jati ingkang mijil saking Lalatan Sumberwangi nggih mawon celak nggih. Ugi menika sarengan Mbak Vita saking Kaliware ado-ado iki. Masih Malang lho, Pak. Iya cek wong dhewe kabeh. Heeh Malang kabeh. Aku bos aku. Letu munggol Kalir boyo mungkal gunung mungkal gunung leng-leng ramyan ingkang sasongko gumenyen Kang cempiring ulung kapurba retan murbeng rap sahanane kang Sang Hyang Surya saka brang wetan katon abang moyo-moyo golong-golong mangulun katon ijo moyo-moyo pratunggo sang kulawarsa prabawani jagat loka sang saya dangu saya cakeca cekok aweh Prabowo kang samya hamulan lah ing kono sinten to ingkang sampun manjing sasana gelar Dinandra Panjaya pilih sepuh ingkang utama dalah ingkang utami sumadya pratitisaken mampaing adicara Gatina inggih nggih. Sineged kang merwing kawi gantos ingkang cinarita. Sirna sipating teja. Manjing mring harganipun pamengku Gatina inggih Ibu Triyami. Candrane Pindha Sadra ingkang utami pramila datan mulkal. Pamengku gati wis jangkep netepi darmane ngasepuh kawistara. Amiwaha putra Maharja Siri. Mugi wonten tepaken suka kelawan Basuki.
Sapuh punika Ibu Triyati tansah minangka jejere tiyang sepuh nimbali sekateng semonco. Sawane wontenipun sasana palenggan ingkang minengku deblancang rinunce ingkang maneka warna. Sawane wonten deblancang rinunce ingkang warni abrit pindha ukir kawelagar. Watakna teguh santosa mengko ing panggudha manjinge ingkang birahe. Sawane wonten deblancang rinunce ingkang kuning pratandha. Podang binorehan manjinge teleng netra. Lamun to sinawang kaya masinangling nangi yen binulu kaya daru lelaku. Sawane wonten deblancang rinunce ingkang warni putih pratandha amengku pralampita. Pamengku kagungan marang kang sarwa resik putih boten banjide manaya marang ingkang putra dalah ingkang putri. Sinegah kamurwing kawi. Ugi wontenipun deblancang rinunce ingkang warni ijo. Minangka pratandha petukulan kang gedhe angkrem buyung. Pramila datan mukal pisang pinanganten putri. Inggih menika Nimas Ayudian pikantuk taksih Jaka Kumala. Punapa kang dados werdining Konang Gapura. Satu punapa Konang Gapura rinengga janur kuning. Jan kuwi manungsa nur kuwi cahya. Sinangganan pisang raja silupingan cengkir gading rinengga. Ron waringin rinengga ron apa. Swasana hamengku pralampita kagungan. Amung kewala manungsa tujo ngartanipun Gusti mugi hayu kalis ing sambikala. Ibu Triyati anggenipun nindakaken jejuban luhur anggrengga ingkang putri dalah ingkang putra. Kusana yen kawula hanyandra sasana palenggan kawula siget gantos cinarita inggih punika wonten tumapaing adicara gati jengkare krisang pinanganten putri saking sasana busana lumarat sasana rinengga.